Setahun setengah wis janji, harap sabar ngenteni. Kanggo Kang Lurah tak selang dingin nok ani. Kakang kia arep bali. Bayaran iku kudu larang kene. Sun bakal duete karo sapa? Nagi janji. Lamun beli 500.000 kita magar purik. Kanggo sing di rumah makan Sule. Nokani, iki suarane sopo nokani? Nokani, nokani suarane sopo iki nokani? Kanggo nokani sing di gawang bulu. Dibuang dingin kah? Lobote dibuang dingin. Bakal wadone semene lanane semene matang gande. Sungguh, rindu segunung kangen beli.
Sandot.